Duit 50.000 nek digawa ming pasar, oli apa bae kira-kira ya, guys? Malah kulkasnya kosong, guys. Deseni apa ya, Jen? Bingung ki malah, guys. Lah ya wis nyong tuku ijoan bae, guys. Nggo isen-isen kulkas, nggo peranti jangan kangkung seiket. Karo kembang centongan 2 iket karo gori totale 8.500. Lanjut nyong tuku jamur 3 buntel jere 6.000 perak bae iki, guys. Lanjut nyong tuku terong gede dawa 1/2 kilo punjul sidik karo tomat seprapat totale 6.000 perak bae iki, guys. Samene akehe sak kresek iki totale mung 20.500, guys. Lah wong bazar wis rampung, lanjut nyomong parkiran bali, guys. Tapi ana sing kelalen, guys. Urung tuku tepung sajiku, lah nyong balik iki mampir patang bindi ke jerene 10.000 total belanja dinas iki ya 30.500, guys.